Aku mantan preman. Daerah kekuasaanku Jawa Timur sebelah kidul. Jenengku alah opo lah artine jeneng. Penggaweanku biyen tak atuh teko kekerasan, pemerasan, dendam, rebutan kuwasa. Tapi kabeh iku tak lakoni yo krana faktor ekonomi nyukupi keluargaku. Ku biyen saiki aku wis kerja sing halal, masih soro tak lakoni. Aku nyoba nguli mecah watu di daerah aliran kali sekitaran desaku. Cuma ndak terlalu suwe. Terus aku nyoba usaha ngumpulno kayu-kayu bakar kanggo tak setor nang pabrik sing butuhno kayu bakar, kaya pengolahan tempe, pengolahan tahu, pabrik kerupuk. Kabeh tak openi. Cuma kerja halal berat, angel. Hasilnya ambek usaha keringet, tenagoku ndak sesuai, pas-pasan kanggo kebutuhan rumah tanggaku. Akhirnya perang pikiran, perang hati, geret aku balik yang dalan sing pernah tak lakoni biyen. Yo, mungkin perjalanane wong tak podo. Ono sing dalane lurus, akeh tikungan, ono sing terjal. Mungkin masing-masing wong ndak podo. Akhirnya aku balik kerja di dunia hitam maneh kanggo nyukupi kebutuhane keluargaku. Aku mulai maneh dodolan barang sing dilarang pemerintah, dilarang agama, ya dilarang di masyarakat, soalnya ngerusak generasi muda. Jaringanku sing biyen-biyen tak uripi maneh, tak jak kerja sama dodolan barang haram iki. Kabare aku mudhun maneh yang dunia hitam wis tutuk dindi. Dadi dodolan barang haram teko aku iki tambah banter, tambah laris. Kucing-kucingan di aparat wis biasa, soalnya penggaweanku wis mbiyen. Hasilnya teko dodolan barang haram iki yo gede, luwih-luwih lek kebutuhan keluarga. Cuma wis dasare kodrate menungso, sifate kurang. Aku kepingin hasil sing lebih gede maneh. Dadi bahan-bahan haram sing kualitas nomor loro tak campur iso dadi kualitas nomor 1 kabeh. Supaya ngono hasilnya tambah gede maneh. Aku ya lebih iso nyenengno keluargaku.